Awas. Iya. Pas. Hae hae he. Cas. Ya. He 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 ya. Hae hae he. Iya. Lah. Wah, halo, hae. Yes. Hae. Haro, was, iya. Haro, was, iya. Iya. Hae, iya. Hae, hoi. Se. Hae, Yo. Ya. Se. Tas, iya. Hae, iya. Hae, iya. Hae, Se. Coba lagi terus, iya. Awas, iya. Hae, iya. Hae, iya. Hae,
Hara iya hae he ya. was hae he Slow. ya ya Slow. hae Slow. ya Ya. Woi. iya lo hae ya Se. yeah. Yes. Yes. Yeah. Senantiasa susah kembali
tresno sejati sampun Mbak Nurli, Mbak Vita. Cak. Yo. Tos uninga ya Mbak Vita ya. Nggih, Mas. Mbak pilih wonten ing dinten punika rencang-rencang panjat doyong. Ngapuntenaken temu kangen. Temu kangen ya, Mas. kangen. Suwe ra pedhok ya, Mas. Iya, karo kanca-kanca. Sedulur-sedulur seniman Gunung Kidul Ngayogyakarta. Nggih. Linagung dhateng para kanca-kanca wonten ing tlatah Trenggalek Jawa Timur. Nggih. Ya, khususnya mengko bengi ya Mbak Vita ya. Nggih, mangke dalu nggih, Mas. Acara puncaknya pada malam hari nanti. Ya, Ya. ada yang spesial Sing pokoknya. rame longko bengi pateni. Heeh. Sapa to? Gedene semene kok ora ketok. Nah, ya Nurli. Bangetan. Ya. Aku iki jane sedih lho, Mas. Ya kepiye? Ora melu ki. Nah, Aku jane sedih nek ora melu ki. ya kebangetan. Lah iya. Heeh, biyen ki lara-lapone panjak ya karo sapa? Kok tega-tegone ngono lho. Sing telat nembusi sapa? Wah, ora nganggo telat nembuse ning ngono ki ya tepo selira. Komen predot. Tepo sanak selira anak ngono kae lho. Nek iso ki ya mbok ya disengkuyung ya kebangetan. Ya wae Indra lho ada saka Rio mulih. Heeh. Nyengkuyung panjak doyong kok malah sing cedhak kok malah nglungani. Dan kebangetan, kebangetan. Ya. Mas Danang ya ada saka Sleman kono. Heeh. Ya, munggah yo rewangi kanca-kanca panjak doyong. Nggih. Ya, banget tenan. Nurli kok. Ya, Mas Gijol monggo. Dicepake lagu sak Manut lajengipun. beri. Ya, manut buri. Serasa protes Nur. Temane Nurli dipateni. Iya. Hae. Gila, sebelah. Walah predot. Ayo Mbak Durga. Sing tak rasa dudu tatu raga. Nanging tatu ati amarga asmara. Janjimu nalika semono aku cap prasetyo nggoneli aja lunga. Nanging tiba nyata kowe kali marang tresno ninggal lara amarga tresnomu muspra. Gusti kula pasaran rasa iki rasa tulas enggal dicit randi muga raga taman marang awakku marang apa sing wis tak rasakno. Gantikan welas sejati tak anggap empat sobat marang batinku bakal tak tompo kasih sembari dodo. So, you Panjat Jaya Panjat doyong so dan professional audio sound ada system. Nurli sehat Ada Papa Gelis. sing tak rasa dudu tatu raga nanging tatu ati amarga asmara janjimu nalika semono aku cap prasetyo nggoneli aja lunga. Nah,
Muga oleh ganti welas sejati. Tak anggap apa sobat marang batinku. Bakal tak tompo ganti jembare dodo. Bakal tak tompo ganti jembare dodo. Sampun gimana Nurli nggih? Ya. Bisul Ini lagune Ikroso. siapa ta Mas Erwin? Lagune Mas Darut. Oh lagune Mas Erwin. Mantap. Iya. Nek ditemungi besan iki jan cocok. Ya oke ditunggoni besan aku Mbak Fitri matur sembah nuwun. Ya. Ayo, mbuh taune ning ya ora apa-apa sing penting wis disaweni. Ngono ya jal ya. Sesuk ning nganti ra dadi besan anakku. Walah jol. Nggih. Monggo. Oh sak lagu meneh. Ya manut. Ya. Mas Freddy urung medun mawang iki berarti sik aman. Sik lagu meneh. Oh iya. Rap. Matur sembah nuwun ya. Monggo Mas. Bagus. Kancamu ki isin lho Nur Nurbanan. Saiki julukane dudu Junot, Mas. Terus apa? Freddy Fleksibel. Oh iya. Oh. Lah ngapa-ngapa iso? Mbak Vita? Pripun, Mas? Ini baru ulang tahun loh. Lahir ning sasi Mei. Sasi Mei. Jeneng asline ngerti ora? Apa? Freddy Maisa Lewong e. Jadi kaya budalan di sana. Budalan Maisa Lewong. Bacot ke Mbak Vita monggo. Predat. Ayo. Aku wagu rek ngono ki. Ning pinggiring kali ayo dhuwur bagus
Cak. Doyo. Wasik. Anam Pratama. Nalika ing wayah sore kawan-kawan katon eseme amung tansah abe-abe ang leledo omong atoni bae Nurli Seliramu bos ora ana Rumah bagus Beda Satu kosong. Oh iya. Satu kosong nih. Kurang salah. Engko sing babak Engko. itu sing salah. Ya, Terang sementara ya. Jelman. tunggu ya. Iya. Sopo salah pateni engko nek Jatah Nurli. Ya karena nyanyi ya ang. Engko bengi tak andani apa kok kudu melu. Weh, Banget nek Nurli ra melu kok bengi. jadi temi sak paguyuban aku kok bengi. Neng pinggire kali oh Wala. Dumung ayu awakku ndedonga ayo muga-muga enggal bali tak enteni aneh pinggire kali persiapan Mbak Nurli. Sudah. Yo. Kali yo sampun ngebiarso. Yo, Nduk Vita, Pripun Mas? mbok pilih wekdal saya ngangsek sonten. Nggih. Yo sithik-sithik dikelongi gendruke monggo. Ora ketang boko separo. Mbok separuh seperapat ya ora apa-apa. Saka sikil sik ora apa-apa. Engko gulu munggah dibacem. Engko nek pas roya diselingi sak lagu. Ya. Ora dirica-rica wae, Cak. Iya, ora apa-apa, ora apa-apa. Lah daripada dibajem. Kumpul lagi digedut. 3, 2, 1. Papa gelis wis kuntel. Sudah. Mama Nafi. Oh ya. Oh,
ya ya. Ha ya. Iya, haya. Was, haya. Ha ya. Kumpul lagi di kedruk. Iya. Tas. Iya. Ha ya ya. Ha ya. Ya, iya, harap, iya, das, Selalu. iya, iya, tas, tas, Kosek ta iki. tas, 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 Ayo, ayo. tas, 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 iya, Arep gede. iya. Iya. Iya, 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 iya. Awas lu. Iya. Iya.